korupsi dening Karisma LW. Abang putih kajunjung dhuwur ing langit pertiwi. Wujud getih lan balung para pejuang. Apa kowe isih eling? Cucur keringet loh kang wis bacot dadi tumbal. Tumbal marang buwana kanggo kamardikan. Saiki apa? Koe ngapusi. Koe korupsi. Cangkemmu ombo kebak arto. Raimu gedek ora duwe sen. Dijak rembuk malah keporo angler. Rakyatmu kuru, koe lemu. Rakyatmu ki melarat, duitmu searat-arat. Sing makmur sopo, koe lan konco-koncomu. Sing itu mindak olo marang rakyatmu. Mula ayo berantas korupsi. Ayo padha gumregah bangun bangsa Indonesia kang sumringah. Bangsa kang apik ing budi lan tutur. Bangsa kang sejahtera lan makmur.